Panos maling kandhalan sekertane kawene blesanan. Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku karepe dhewe gawe sungsang bawana balik para ati walang. Paratara. Ketok lorekmu, ketok gedhokamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temen. Nganti saiki dina samangka Bambang Sri lakon karo Ndalor Temon. Aku ora iso ngrabeke Leswana Mandra Kumara. Wirang bebarang aku isih kaya Prabu Dayatana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya, iya, iya. Lah kene digedak Petruk kowe gila. Balekke ora. Mangsane. Panggri bengok omong kula. Iya, Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni piye mau? Ora sastra-sastra. Kok Prabu ora tulis sareh?